Wisu langsung nyuarang kan. Aku iki tra bojomu iki tukang padu aja. Ngono, Nduk. Lihat ya, Nduk ya. Peh. Kan. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh yo luwih ayu lho. Peh. Nom-nomane bojomu lho. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ayo cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ayo. Saiki iso modot dadi semono. Tur ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, Ya. alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Niken Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana, coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Nggih. Kuwi nggih. Gurune Niken Terasa. Guru. Ayo nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone. Esu niki apik, Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to, Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ayo. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah ya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku ki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku ki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mung ae. Ayo. Ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sing dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Bakirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah, sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano labuh tresna prapteng layan awas
Truk perang brom-brom. Pak, kula nate lho Pak ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya sir kuwi Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa Pak? Truk perang brung. Ayo. Tenang. Sing bener to? Sing bener duk perang gung. Nggih. Bismillah. Nggih. Truk perang brung. Truk. Ah. Pak, Allah Duk perang gung. Duk perang gung bacana. Ngebelo. Ngebel sinten? Bebelo guguk Bagong ora. Bebelo nduk, ayo. Bebelo Wirat Moyo Tan ngira, ya. Tan ngira Sri Huning Gundul. Masuk gundul Pak? Gugur ora, ayo. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja kanantur berhenti Sri Huning tatan grahita kang rinata kadange pribadi Tong. Wiratmaya putra Dira Regentong. Sira lawe Prangtak tulung ketangkep prangtak. Tadi dah. Tang. Sri Huning putrane abdi mangsa pati nalikane puni Hitang dulu tang. Rinandi. Nganggolan. Wah. Gila jan ngendangi Niken ki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo.
Apik ngetitenono ngene iki. Nenone ndak langsung ngono. Pelangga mau endat padake perang ya ora. Niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya nduk kan. Ketrasnane wirat maya. Teluntak. Ndroda. Tulu ditak tak dit. Sanadyan wakasanira praktek lena Sring srong sring srong sring treng treng srong. Sakanyang-kanyang karo kowe ayu sing bakul lempar rase tur kanthi lalet yen ora patuk sadina ning kirang-kirang cintaku sekonyong-konyong kadang paribasan durung ndemok wani panjang modal bensin seliter motor kutak sekater tak ampiri ayo tak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne nggih niku lho, Bos. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngunjukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane kowe ilmu Mas Cahyo isih dadi dalang kondang. Semono uga karo gendut Niken Salindri, bapak iki ya dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga iki ya Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye Jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok. Ngono, Nduk. Siap ya, Nduk ya. Peh. Kan.
Nom-nomane bojomu yo ngene iki. Oh yo luwih ayu lho. Beh. Nom-nomane bojomu lho. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye nduk? Kabare ala ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku non sewu lho. Aku iki saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu, mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare lho. Waduh modern iki. krim kae, Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah, iki tukang endorse pono ngono kuwi sing kok. tak tuku ya malah skincare kon iken. Masa? Iya, sing sampean tawakne ume kae. Oh, iki lho ben anu bojone sampean putih ke tak tukone siang malam ke tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek sing. Kuwi yo kleru, jenenge Lah ora mbok WA to, Nduk. Lah jenenge Cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca Karepe bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputuhane sak ulan pisan. Tegese kulite putih lho. Kuwi masek kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek kae lho. Oh, suntik putih Sontek lho. putih Nah, infus wes. whitening. Nah, wis sampean WA to. Aku Ah. langsung WA sampean to. Ah. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora Komblentong-blentong, heeh. Akhirnya dia langsung suntik kayak Om, ya. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kita Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi Nah, ya. mandi piye? Apik. Wis semu putih semu. Sawa. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wis jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wisan. Ana ya? Operasi plastik. Neng ndi, Nduk? Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Paudi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Ndak ingin plastik-plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok ngono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok wee lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland to. Lah kok rupane putih. Terus Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing ini di optik karo di Oh. aplikasi, aplikasi Oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki lek teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah berarti. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa Nggih. Coba. Aja rame-rame. Pripun? Sing mam sego pecel kisah. Kisane iki tanggapan warung kalau mungkin. Wong yo iki jenenge menungso lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Nggih. Coba kagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya. Alhamdulillah Wis sehat. tatungane bapak sehat. Apik. Nek Niken Salindri ki tembange mesti bocah saiki-saiki. Iya no. Ya. Napa, iki Pak? Senengane iki lah senengane aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae ki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Madangkara lagu tambal ban. Guyon. Tembangmu apa? Ya Pak Kapuk. Bisa to. Gak. Iso. Coba jajal. Iso Madangkara Bisa, ki Jajal. iso. Bisa, Kak. Iso. Ketoke, wah, iki Nah, nadane apa Pak Kapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon wis ku ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, Niken. Alah,
Oke ora. Aku iki tukang tambal ban. Nenek. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan terus. Kelepangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu iki. Matur nuwun Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono. Bapak Harsono. Dalu niki gelar budaya terus ke tibane muga-muga ya muga-muga tambah raharja sehat selamat lan ahli suwarga amin penak Ape? nimbali dalang Ki Cahya Kuntati. Nyeluk sinden adik niken salindri. Nyaut. Yen disawang kok nyenengke ati. Yo, Ayo. Ndang. Kowe iki lho, Tuk. Saya suwe keduk niken saya gede. Iya. Bisa lho. Pinter kok, cerdas. Enak, bisa tenan ya. Bisa tenan. Bisa. Bengi iki acarane, ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo niken. Nano, ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Saparan-paran. Ayo. terus terakhir. Wis kok tak mikir. Nene none. Saparan-paran. Saparan-paran. Endinge closing. Nene none. Nonane nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane baleno Jajal. Acarane gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine saparan-paran. Ayo, Duk. Mugi sedaya api kantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Kok sik jogete keri jawabane iki lho, nembange iki lho. Ora. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Lodok. Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahya Kuntati ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tuwa lu songo. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8 Jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Waduh. Wange sepuh seneng guyang-guyu. Amarga dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Ya apa ngurusi pakanane sinden barang. Tak balas teliko lho. Rusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Rusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo Jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae
melu tetep bersyukur. Pas. Insya Allah kabeh dadi akur. Duduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah diurak arek. Ada kunculuke begini ya. Iki apa? Wes, Iki yo ngono Ora ngerti. yen ra ra ngerti mengko bakal tak dudui. Saiki sing apik sesuk bengi. saiki Ya, pokok kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo. Iki yo ngekel kok iki. Kowe iki yo ngekel wae kok iso. Ngomong tak. Oh, lah iki. Lah nyapo, lah nyapo, lah nyapo. Dor lah iki. Lah nyapa kok enek ndas kaya setrika. Nadyan ngono rezeki ninder bolong. Iwangi. Lah kuwi Masku. Lah lah wis tunggal darah. Jalan kanca-kanca? Ya, jalan. Oke, Oke. monggo tambal ban. Sikat. Oh, sik kendang sik ya. Jalalin joget ya, Om Klinik Kluduk. Oke, Joget, no. katanya. Jogetnya cara lawas lho. Oh iya no. Gula radio sik. Ngene-ngene lho. Ayo. Ah. Ayo. Sik tak dandane ben ketok lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Loh. Ben ketok lawas ngono. Loh. Keceretmu kae nduk. Lah gitu. Ceret ki lho. Sing nendang ki cerete ira mudeng iki. Nah iki, yo iki digowo, dipinggul. Nah. Ini digowo cocoke tip pompo. Oke, tolek matane rusak cara tok tip yo. Etok. Etok yo. Yo, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Leboten di Bos. Ning jero. Wis kono. Lah kuwi blangkone dicepat, blangkone cepet. Blangkon. Blangkon kuwi cepoten. Kene, sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngelok setrika. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Nah. Dan Iya, kaya topi lawas kuwi apik iki. Nang ae ngene. kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Anu Mas, go cukurin rada dawa ya. Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang nduk. Masyaallah wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Dok? Siap. Oke, yuk diaturake. Selah sireng enek to, selah sireng. Ya oke, Oke. kendang sik, jejak kendang sik, cobi. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Masa yang ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep lho to, iso. Oh, sik tok, Bos. Bikin ditebas, Bos. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringos. Kayak aswaje. Ayo. Kono nyanyi sik, ngono karo nonane karo intro.
Ngono ki ya penak, dadi ki nah enak ya. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Enak ya menjiwai. Wis to. Nah, wis oke. Yo. Sungguh. Yo di MC ini Mas Kluduk. Oke. Yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak iki. Oke, masuk. Aku kayak Mudin Jiwan. Oke, masuk. Yo, tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya tos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, kalepangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kantongan, wayah apes watangku gosok roncongan. Macedur, macedur, ana ban pacar. Wah iki mesti rezeki teko. Macedur, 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 ban pecah maneh. Isih esuk rezekine padha nglumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Oh.
Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oi. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Sabar iku. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Adimu. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Penono bocah iki. Padahal ora diwe mik lho kok ya banter to. Ren, ngaduk Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo ndang nyanyi. Terusno. Lek ngantek kowe engko oe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Rabekne iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gak yo ndase. Coblak suwang ngeteng kelengger mambuk ketumbuk kudelepak pole lale sapa tuyul delek sirpang kele kopong sirpang kele kopong sirpang kele kopong. Atur nuwun. Nduk Umi salim sih karo Om Glidik. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Gluduk mumpung bengi iki lagi seneng aweh dhuwit ning sapa-sapa. Iki. Sehat ya ayo ya. Lho. Sehat. Sehat ya Ndek ya. Ndi duwite? Eh? Lah liyane sampean paringi duit aku kok ora. Lho, lah kamu kan grup kono. Oh, nek grup kono enggak? Yo nyuwun ketuane no. Nggih. Rene Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Nah, betul. Apa nek nyodakohi bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya jenengan bakale ora lokak saya kebak matur rono. Ayo. Martabatmu kan saya dhuwur yen gelem Aku meh TA lho, aku meh tugas akhir lho. Mosok sampean gak mesakne aku. Ren, anu ndang isolon dhuwit Ren. Kanggo nangani iki Ren. Ngenteni susuk kok kene ya Ndek ya. Mas sesuke 80 ha. Ya arep kepiye-kepiye ngene ya, Nduk. Pripun? Masmu kuwi empan nggawa papan. Ya. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan ngene iki apa meneh sampean lah ya sak padha padane Ya. seniman Boleh kok. Nggih. tak maringi ning kene engko dikira aku pamer. Anu nomor rekeninge nggih. Oh, Iya, iya. siap, Nomor siap. rekening. Rekening bank. Rekening listrik dadal kok hen aku tak isine token 50.000. Aja mbok gagas ngene iki lho. Wong tuwa sing ra kena kanggo sendenane cah enom ki ya ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Nggih, Mas. Kepiye yen bocah enom ki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa ki iso baliknya kudu iso ngajeni cah enom. Nggih. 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 Ben iso nggih sendenan ngene iki ngono lho. Aku ning disendeni malah geblak kok ning kene. Coba nembang dadak karo Mas e kae. Pripun? Daun apa, Bos? Ya nyuwun pitedah kepiye ngono. Daun apa Umi? Ora nyedak tenan. Biasane yen karo wong wedok Nek aku wis biasa ngono. Tuk tak omong ya. Iki pamane kowe nyangoni Umi, mongko karo Umi nggih bayar SPP utawa nggih sekolah bayar kos. Otomatis kelak iku hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Sampeyan omahe saya gedhong magung-magung iso tingkat pirang-pirang. Maaf ya, Bos. Jane kula niku arepe nyangoni cah wedok. Lek sing teng ngarep niki kan cah cilik-cilik ndak masalah. Terus sing teng mriki ra apa-apa, mergo wong lanang. Kula niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kula niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kula nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul Mas Cahyo. Cemburu sosial. Cemburu sosial. Oh. Jadi kula niku lek nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini sok kula batesi Mas Cahyo. Sopo maksudnya? Lho, kula lek nyangani niki enek sing nesu, Mas. Sopo sing nesu? Mun ta mengke kula WA.
Sing jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lak kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong. Lek perkara streaming bojoku ora mungkin ndelok streaming wong wifi-ne tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Kadangkara. Kadangkara ki enek. Lek aku nyangoni sapa jenenge Umi, ku mesti nesu ngono. Mergo suwira tak sangoni. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwira tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku Pak ngono kuwi. Nggih. Sapa kuwi? Berarti yen cemburu wong wedok sinden berarti. Nggih Mas Cahyo leres. Nggih, waranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niate sampean apik kok. Nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Lho. Kula nggih swira petuk. Oh, Mbak Valisa iki. Senes. Genduk niken. Senes. Lah sing ndi? Menika Mas. Niki mungkin lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sedamu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomongne kaya ngono Bukesi kok nesu lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jebar ngono. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Senajan to kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kalih kula menika ndelok kula gantenge ramu Mas. Aduh. Dadi nun sewu, yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Napa to iki? Dalam Apa iki? dalam tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyawut jane iki. Ayu Kesi ki sing mengku Saiki lah, tapi kan biyen kan bekasku. Masa lalu iki digulung, membuat lembaran baru. Aja diungkit-ungkit sing biyen. Oh, ora ngungkit kok. Mulane aku mau nyangoni Umi megah ku nesu engko. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono e. Ya tapi aku yo jujur kok nyapa to iki. Lho. Biyen apa gandeng tenan po? Ngengkel nyapa to sing ngeteri kowe lho. Jadi aja banter-banter. Lho, ora banter piye nek mike. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Nduk iki lho pamundhute Mbah Noh Kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Tak kira sak sambel kemangi. Dalam. Bang kangen aku sampean. Nggih. Balik sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dak dilakoni kapitayane dhewe. Poso ki ngepos rasa. Ya no poso alhamdulillah. Pokoke sing penting ngono. Contohnen Pak Puh. Om Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Wah, elok kuwi. Soleh tenan kowe, taat kowe, takwa kowe. Ora poso kok. Sopo ki sarapan. Kagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. No. Beh, telikane sampe bluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono. Ah mbok kowe nek pengen mut-mutan mut ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Wong ayung rujit wae. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Ayo. Lah kok saged? Mungkin ngetokke swara sing mirengke kepenak jur gawe senengi atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Yo bar iki poso. Waduh kowe iki jan
Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Lah wis kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kelong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong di wong 11 kendengenane entek. Wis tegese panitiane tertib kuwi. Nah, nggih. Nduk. Prandene maksa jebul nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Kang Sik, Nduk, stop, Nduk. Bentar. Pak, sing teng ngarep videotron niku, Pak. Pak bakul kopi. Niku lak mbeto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun, jangan piku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop ning mriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didupke cah cilik-cilik ngeten pundi Amit, pendhetke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep Amit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayar sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruahe penuh barokah, Bro. Kateng dikateng. Dompetnya dikateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Kalau sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 kan. Wis ta dadak kenyiran kok iso ngono. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho kuwi mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku nggih. Ah nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Dono, pisan kok dono. Ya sing alus, sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae deloken piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Ono wes, kono kopine kon ngedumne. Kapen pisan. Asu. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Bakul aku. Sentek. Wes, bosok kan. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sik akeh ngawur. Ayo. Yo. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih, ten Pak Haji Riwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok ade latihan. Iya. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga sing gedhe ngapuramu kang mas papujian mendah baya yen tesita urip lan andika Awas, oh, pur, kesarengan Bu.